Aja ngono piye to Mas Adher? Ya aja ngono, Dik. Lah piye? Mosok kuciwa wae. Ya kadung kuciwa. Jajal dilanjut. Dilanjut? Ya ngene no. Nalika nira ing telu. Gandrung sopo. Terus nih ya. Gak mulai hai. Naliko nirai jalu hatiku lam-lam menjiro batu ngomong ngawai kena buka lomong gawe nanti mati ora bakal lali lakai lintangi
Esaku. Om Sigetku. Aduh, yang hilang biarlah hilang lah. Karena masih banyak juga yang di luar menunggumu lo ya. Oh gitu. Gabute karo aku, senenge karo wong liya. Ngono ya. Tapi bene. Galau maneh. Ketiwa maneh. Golek maneh. Ayah Gopi. Babe Hanung. Hansang karepno bisa ambil diko selawase yang mengambil diko tapi kelanti manik cerita newis diko saiki diko wesing ono diko. Oh, no.
sing jelas ke karo wong tuwa. Wes lakoni tekan semene, nek akhire bakal bubar pisahan. Kowe kekudu tresno karo wong liya.
Aneka Safari Rega. Ada Mas Ade. Ayo Mas Ade. Apa tidak di wong
aku merindu, ku yakin kau tahu, tanpa batas waktu, ku terpaku, aku meminta, walau tanpa kata, cinta baru. Bye.
Mas Sigit. Iya, dalam. Sama saya lek enggak? Daster lek umar iki saya tak simpen nek lemari ku lho. Tapi tak tutupi. Matur suwun esaku. Tapi saya iki lungsu ti piye, Mas? Tumbas nas trito lek no. Iya, tak tumbas no malek. Aku hilap Esa. Aku tetap milikmu. Biyen aku sik sabar ngenteni tekomu. Saiki tresnomu buya kegowo angin. Pernah mencoba untuk bertahan